Oh iya. Monggo Mas Lalu. Sang Dewi katon nglam-lami ambabar wewangi semi rum kan bange melati dasar wulane ndadari Sasat abyoring kertika Dadya puspita ing nindra Anjang kepin tresno Tresno ku tresno Tresno ku yo sih tresno kang sejati manggio lestari kang itu kembang suci yang semi sajroning ati Jayamu amadangi saratri Dadya kembang ati angen-angen kula lono tawa Miteri tanpa wangenan aku ngarep ngarang kebahagiaan banget manis sing sinawang Masuk Mananda masuk balikan iyo iyo ibu anak Aku Sing penting tertib Wong bagus rumaksa buka sete Sasat abyoring kartika Kadya puspita ing nindra Anjang kepi tresno suarane Pak Tono dalang ya Piye coba rasa tresno kang sejati manggio lestari kang itung kembang suci yang semi sajroning hati Jayamu amadangi saratri Dadya kembang ati Nek perak piye nek perak coba ya. angen-angen kula lono tawang mikire tanpa wakesan Mas Tejo, Mas Tejo, Mas Tejo, Mas Tejo lumaku nembus marang kebahagiaan banget manis sing sinawang Masuk, masuk iyo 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 aku bahagia nek iki Berat ya Wong bagus rumaksa nolong Sasat abyoring kartika Ayo Nanda bablas Kadya puspita ing nindra Kebablasan melu gede. Anjang kepi
suci yang semi sajroning sepi Sayamu amat dengi saratri Kadya kembang hati Nangen kula lohono tawang Igere tanpa panganan Lungaku nembus marang kebahagiaan Yen manis yen sinawang Wong manis sing tak sayang Palandung sik rumangsa duweni kae lho. Kan gitar ku guyang guyu wae. Lah ya, apa ya? Liyane do Ki mu pindah versi- ning A ki kok masane kono nang C dhewe. Ki mu versi almarhum Pak Tono Dalang. Heeh.